smoliraš. Ša moliraš. Eko pale. O Semoyo Kakang Semar piye Bathara Guru aku saiki wis ora kaya biyen aku wis lungguh ngisor ya monggonku arep ngaturake tata krama sarana atur basa krama ya mung kudu nata ati dhisik manik moyo Kakang samangga sonipun sedaya menika namung nelamisan kromo meropo kula adri piwalaking diwo menawi ngantos kula maksa dateng jengan diko kaken sumados ngelenggai toto krami datengin kenerayu pun manik moyo kakang meropo yang sambung lakuraken meniko kula jabel malah sak mangge kakang Semar kula dere akan rawuh wonten ing kayuwangan sayekti sak mangge sumados kakang Semar saged ngraosaken kanikmatan ing kayangan. Lha piye to? Lah kok kowe molak-malik iki piye jare kepengin mukung karo anakku Bagong aku wis dadi wakil wis saguh. Aku mbokon nyembah aku ya bakal nyembah, mbokon basa aku ya bakal basa. Supaya apa sing di gayuh dening anakku Bagong bisa kasembadan. Sampun-sampun. Kakang Ismoyo sampun ngantos dipun penggalih babakan atur kula ing nalika semanten mapan wonten ing jagat namung sak mangkis esunipun atur kula menika kala wau mboten lair kandhasing batos kakang Ismoyo lah terus inggih sejatosipun sak mangke malah keparenga dinten sak mangke gandeng kakang Ismoyo sampun mapan wonten ing kayuwangan monggo kinaryo tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang merdu kakang Semar sak mangke kula sugata wujuding plemer kangga jiwa miwah jambu dipunirmawa kakang Semar ing nesunipun menika dados jangkeping dewa kedah ngraosaken nikmating plemer kangga jiwa menawa dene jambu dipunirmawa kakang ora napa nono lah kok dadi malik grembyang kowe manik moyo waduh rasih do mati to. Oh. Lah iki Bathara Guru paling mangan dikane kabeh mau ming lelamisan. Ora kandhas lair batin iki, wah wis matur nuwun. Malah bapak dijak maemrem. Kowe doyan ora? Oh, doyan. Peloke. Doyan tetep areng aku. Amrem tetep jiwa ora doyan piye. Tetep tetep jiwa iki jarane para jiwa. Menawi kakang Semar Estu Kerso mangke sugata menika badhe dipun aturaken anak kula pun Bathara Indra kakang. Lah nek aku ki mengkari manut, aku ki mengkari manut. Nek mbok paringi ya tak tampa dene ora ya ora apa-apa wong. Alamku karo alammu ki wis beda. Kowe neng kayangan, aku neng dunya. Ya jarakan aku pancen durung tau mangan pelem mertoba jiwa, jambu dipunirmawa wae dene mbok paringi. Aku ya mung iso ngaturake panuwun ing kentang kok pindhan manik moyo. Nyata ning kanggon agar pandan moncal pong tinoner kekonan sonsor tetan badan kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katigo Indra kulunten paring ajeng Cawisma Kalamertanggo julan jambu dipunirmo dimen didahar dene kakang Ismoyo kaya ing nembus kulun dawang lawan jeneng kita napa ngesaken jawuh iki pamit kulun sing ati-ati aja ya bocah iki matur Indra Kanduan kepingan rene kok kampungane
Kabupaten Prayitno Semurire seko balik Titiyo nikondoyo nitrisonyo purnomo sasi Munggu kakang Semar Pelatihan rahapi pemertonggo jiwalan jambu diponirmo Kakang noyon toko parmo Kulaturi ngerausake nikmatin dedarani poro jauh to kakang Apa ya anak-anakku mbok keparengake ngrasakake nadyan lugare nglawan Petro ugi kula jauh sepados ngraosaken nikmating pertanggo julan jabutipun nirmala waduh matur sembah nuwun kula dene paduka kula sampun keparing paring parilah kula ngraosaken wujudipun pertanggo jiwa matur sembah nuwun kula dene panjenengan kula dhateng pun abipun Petro ora usah dadak sangga rumpi warang ati pono kawan garing apa dene Petro mono gage ora hapono ya to laruto saking kutusan kulo-kulo ya namo tuso sang sri kilwa Semar mono garing duwe Petro wis datanan graito nalika semanten rahap nggene andahar wujuding pelemerta aja macam budipun mulo Karang diri mangke datan gaito bilih sampun dipun campuri wujuding wisa daruto siri wah racun sawise dengan dahar katingal bingung-bingung Kula Semar Badranaya tuwin atmaja kekalih kalian toko prakati dolo datan yang Purwodasina Petro apa dene garing kita ora ngerti lamun kabeh mau wis ulun campuri nganggo wisa racun aja nganti astaning manikmaya kregetan kelawanku andaning kadangku dhewe Indra wono timbali papakno ana ing pinggiring candra dimuka samengko wakane mangsa kala ulun pribadi kebakal nglundhungake ku andaning kakang Ismaya garing apa dene Petro ana ing telenging kawah mriki ngesah kendhapa duka kulo. Thank you.